ndase sak cokolan lho lair. Kok saiki iso gedhe. Dhewe. Malah saiki nganggo helm sesak lho. Ora ngira nek urip lho Kok dhisik. biyen lobok piye? Kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi. Biyen apa jenenge? Jumali. Oh, Langger anget panas step, anget panas step. Neng gone wong tuwa kon balik jenenge aja Jumali, diwalik dadi Limaju. Akhire mari ning mlakune ngene. Damar kuwi dhisik. Mergo ya Limaju kuwi. Akhire mantep. karo mboke tole iki, pake mbok diganti wae sing apik. Ganti Damar, urip sayahene. Alhamdulillah. Ganti jeneng pengen telu. Mas Yusuf kula niku nek panggih Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas. Aja tangga dhewe. Pokoke titip ya Mas, nyun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti dipecat. Iya. Sampean tokne mawon mengke lak mencati dhewe Mas. Maksude nek wis ora kerasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya, Dik. Pokoke aja lali kathok training SMP Muhammadiyah kae disimpen ya. Kenanganku karo Damar. Warisan ya mbok apa ngono kuwi lemah apa katok training bangga. Kuwi wis suwek nggon lakang didondomi kok. Jan. Nggih trimo Bu jenengan nggih. Katok training siji ku nggih tesih disimpen. Janjane nggih mboten. Oh. Wis tak nggo lap. Syukur lah. Malah mbok golap, padahal katokmu malah tak seneng tak nggo figura lho. Tak keke figura lho. Enek bordire kupu kae tak bordir ning figura lho kae. Kok malah kenang-kenangan kok malah dinggo lap. Kak ya langsung isin ya tenan ana bordire kupu kae. Ceritane lah aku dhisik ki mulut utuh Damar ki lak ana kronologine to, Dik. Piye kuwi, Lek? Aku seneng karo kene pas nderekke bapake Mas Yusuf. Heeh. Lah jenenge wong gandrung ki kala mangsane sok ora ngemu papan nggon. Sak gaduhe konangan rohansi grupyoan nganggo kathok ya sak kecekele. Lah kono sing nganggo kathok ku SMP Muhammadiyah kuwi. Aku kleru nganggo kathoke kono. Aku krasa-krasa ki tak nggo mlayu kok ora penak teng Kersil. Lah tak tili waduh lah nek bordire. Kuwi lho, Dik. Kisahe kuwi. Jedul. Aduh. Oh ngono banget. Jedolah seorang Damar. Damar tralala. Ijole katok Aku ora kuat, karo katok training. Ngatur iki kula nuwun sik. Kula nuwun. Ora kok nuwun tok. Katur Sing warga. apik to Pak De, sing apik to. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sungkem bekti kula dhateng para sepuh pini sepuh gi sesepuh sedaya ingkang mapan wonten ing dusun Kemiri Kebu. Miri Kebu. Kem miri kubo. Kemiri Kebu. Kem miri kebo. Kebu. Kem miri kebo wae gedene sakmene entae pungkon liar. Miri Kebu. Miri apa kem miri to, Pak? Pakai ke enggak? Oh, Kemiri Kebu. Miri kebo. Oh, miri aja, miri kebo. Malik gini pun katur ingkang mengkugati Nggih. Muji. Mbah Muji. Mbah Muji. Nika Mbah Muji bener apa mau? Ngluwari nadar kagungan punagi awit Mbah Muji kala rumiyin menika gerah. Gerah lajeng kagungan raos pangraos sok nek aku pinaringan sehat aku arep nanggap Mas Yusuf genduk Elisa karo bapake Damar tralala. Wong iki kelakon. Mula niki kersane Afdol Mas Yusuf nyun pangapunten. Nika sarana kangge ngluwari nadar sak uba rampenipun saking panitia kula suwun dipun asta dhateng panggung mriki. Sumangga supaya dipun sekseni. Kupat luaripun dipun asta wonten panggung kersanipun dipun sekseni sedulur ingkang kados mekaten kathahipun. Makaten nggih Mas Yusuf. Leres lek. Tuduk.
monggo. Nyun izin Mas Yusuf, Nggih. badhe matur kalih para tamu. Nggih. Nyun idi palilahipun nyun pangapunten. Monggo, monggo. Bapak Ibu, para tamu kakung putri ugi sedaya para pamriksa ingkang wonten ing halaman menika ugi ingkang mriksani lumantar media sosial. Nggih. Sae wonten YouTube menapa aplikasi sanesipun Apa? TikTok. Oh, ora live TikTok kok. Semule sing Bigo. ya, Bigo. iki sing mriksani lumantar YouTube. Oh, heeh. Nggih. Menika Mbah anu pundi? Mbah Muji. Mbah Muji. Lah sing Monggo. iki penting. Sing Lah sing penting arep iku diluwari niki kok. Mbah Muji supaya di syuting di sini. Niki Mbah Muji sing penting niki. Nggih. Pundi? Monggo, Mbah. Mbah Muji. Saged minggah Ono pepanggungan. Tindak panggung Mbah Muji. Ana kinjenge bareng lho. Wah, Pundi? Kinjeng apa? Kamera gitu, drone. Niku drone Mas. Oh, drone. Saking dak sanes kinjeng. Ayo kok kinjeng ayo. Sok dolan ning kutha to Mas nak nuki. Damar, Pak Lek sok dijak dolan Le. Pak Lek. Anu adik. Monggo Mbah Muji tindak mriki. Ya, alhamdulillah. Nggih, monggo pinarak mriki. Bapak Ibu, nyuwun paseksenipun saking sedaya para tamu lan pamriksa sedaya. Estu kala rumiyin Mbah Muji menika nandhang gerah. Nggih. Sampun dipun upadi syarat sarana amrih sehatipun namung kados-kados radi rekaos. Lajeng Mbah Muji kagungan pangraos, nek Gusti Allah ngijabahi aku pinaringan sehat awet momong anak lan putu, sok aku arep ngundang Mas Yusuf Ansor, Genduk Elisa karo Gareng Tralala. Nggih. Dalu punika Bapak Ibu sedaya para tamu, para pamriksa pinangka seksinipun, Nggih. nyuwun paseksenipun sampun luar menapa ingkang dados punaginipun Mbah Muji. Muji. Mboten wonten malih dewa ingkang mutangaken jalma ingkang kepotangan. Dalu punika kula De Elisa wimbuh Mas Yusuf Ansor sampun saged sowan mriki nuhoni ngluwari menapa ingkang dados punaginipun. Sah sampurna katampen mangke gangsaran nggih sedulur kula. Nggih. Mbah Muji menika ingkang menika Genduk Elisa sliramu sing iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Iki disebar. Ijole camar mau. Sehat. Sehat ya Mbah. Ora entuk lara meneh. Engko nek lara ndak repot nanggap meneh, nggih. Entuk lara. Pokoke Amin. Yuswane pinten Mbah sak menika? 64. Paling panjang yuswa sehat. Cita-citane napa? Wah, Panjang umur. Panjang umur. Awet momong Amin. anak putu di usia 64 pipise jek lancar. Masih. Mergo selalu minum susu kambing etawa. Ya. Mereke Misuka. Tak dongake sik rene ya. Ji rene anu Mbah anu. Yo nek janji-janji Mbah, ngono Mbah, to Mbah. Pak. Simbah kaya Awet sehat, wit sehat. awet gagah. Awet momong, awet nunggoni anak lan putu-putu. Nggih. Awet nyekseni anak lan putu nemahi jaman kemakmuran. Amin. Rezekine kathah berkah barokah. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinayungan dening Gusti. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinaringan keselamatan. Sakdun sak turune Mbah Muji pinaringan slamet donyane, slamet akhirate. Amin. Allahumma amin. Sah nggih. Wingi kula wonten Medion ndongakne ngeten iki terus langsung sing duwe sing kula dongake langsung 500.000 ngeten. Ten Medion Mas wingi Mas. Ten Medion. Tuwas ora tak elekke mau Mbah Muji tak kon ngatos-atos. Nggih, nggih. Siap. Sing penting pipise lancar. Nek dereng nyanyi dereng jare.
Ngersake apa, Nduk? Nggih niku wae sampun ditulis kok. Oh, wis ditulis. Ya, ini tadi minta pepeling, Pepeling, dipun lajengaken sinom nyama. Terus iki ya iso akeh banget lek gareng. Injih. Nah, sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Ponidi nderek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan kang muji dipun paringi kesehatan sakalaminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca dipinangkani siji-siji ya lek gareng ya. Nggih, nggih. Saya dari karyawan-karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah, kinjenge. Satroken. Kok desok banget toh kita. Ora ndek, aku malah duwe ngono kuwi kok. Masa Duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumbahan ngono wong-wong. Elok men ya. Ono ngikuti. Kak cekak mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ana kendenge. Ndak boleh, Pak. Kula ndek drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebo mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini. Juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu dan dalam suksesnya acara malam hari ini saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun ya. Nah, terus saking Mas Pendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengolahan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambahipun dumateng sedaya warga masyarakat ing Padukuhan Kemiri Kebo sak kiwa tengenipun kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun. Amin. Amin. Derek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Sakatirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani salam budaya lestari budayaku. Ya, Mas Amin. Wah. Saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem nyuwun gubuk asmara kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umske ke-12 semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jeporo nyuwun tembang jenang kula sideman kali Lintang Asmara. Niki wae kula hitungi lagune 20, Mas. Heeh, Pak. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari ki ya. Saking okehe Mas sing ngersake, saking akeh sing tresno. Ayo. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke. Nggih. Kabeh ya ora sedeng no. Sedeng ora sedeng. Ya kena ora sedeng ning goro-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Iya. Kok nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diringi kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etok ya Mas ya. Ora gak boleh. itu. Itu sah. Sepaket. Sepaket. Ya. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Ya. Pepeleng apa yang Minta. sino apa yang apa? Buat Minta simbah muji. kepeling. Ya. Oh, ya. Pepeling Cahayu. Oke. Ya. Oke, pepeyeng. Wis Tilang minum susu tadi ya. Pon. Susu mie. Mi suka minum susu kambing. Mie suka. Semua pasti suka. Semua pasti Iya, suka. ning kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu Iya, tur kambing. yo wis rasa curiga susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune Blokong paribasane lho Mas. Bokong dilumahke Ya ora yen apa-apa. ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh lah ya kuwi, kleru bener. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau beli susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Kan susune. kentel. Kentel. Bukan kentel. Kentel. Tapi kentel ya. Kentel. Bukan kentel. Ayo
Di sini tuh susunya kental. Bukan kental. Ya iya. Hei, karena aja ku bolak-balik itu ini. kentel. Kental. Kok ndak krungune Nggonmu cek kental. Ya Mas njajal to, dah nyoba to. Enak Suka seger. enak banget ya. Langsung biar segar. Minum susu kambing, etawa luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susune. Dadi aja ragu mergo warga kene iki mendina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk lagi. Sangke oke susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas. Monggo Mas susu. Wong sak Iki kampung. mau kabeh. Kuwi mau saurunge tekan kene Ben ngetan omah. sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko Ditawari. kono mau keblasuk teko kono aku terus nggo Mas piro? Aku yang ngono ta. Pon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ngene itu namanya memupuk dosa. Sing 150 enek ra aku ngono wae. Kamu ditawari susu 150. Aku Iya. main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene Mbak mampir kene, salake gede-gede. Salake bapak-bapak kene piye? Mau gede-gede tur wah membur. Kolang kalinge. Kok kolang kali sih? Apa kuwi isine salak gitu loh. salake Pak Salak kene? itu isinya kentos duduk kolang kali. Iya kuwi apa jenenge? Kentos. Kentos. Ya. Kentos ora kentos. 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 Kene kan daerah sini terkenal salake ya Pak. Oh salake gede-gede. Langsung mbok cekel salake. Cekel salake tak emplok. Pas kowe nyekel salake perasaanmu piye? Aku yo rasane rasa gede yo seneng mongko katiku cetok pengen tak gawa mule. Anu ngomongnya alon aja digawe ladrang wae, Dik. Apa ketawang aja kupluk. Aku nyekel, Heeh. aku merem tak rasake dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya apa? Gedel ki. Gede, Gedel ki nek nggonku iki gedel. besar Om, besar. Gede. Gede. Gedel. Langsung tak gegem, gegem. gegem. Ora gegem. Tak lebokke. Dipangan. Pertama mbok cekel. Begitu ketok Ketok gede. gede, tak gegem. Gegem. Terus tak lebokke. Lepoke. Tak gawa mule. Oh, go mulih. Pikirmu apa sih? Gak klimaks ngono. Gawa mule Kak. Go mulih ya. Tak Pancen bawa- salake hebat super. Dewa super, wis tak rasane. Minangkani Kamu lagu. gawa muleh ya tadi? Nggih. Minangani lagu. Siap. Lek ngrembug salak mengko meneh. Ya. Oh enggak. Iki angge bawaan apa langsung? Langsung mau. Nggih, monggo tak Jadi- kutak. Ya. Iki Mas apa? Mojo. Iki apa salakku? Iya. Salake titip, guys. Pakai bawa Mas, ngagem bawa. Langsung tak Oh, kutak langsung. kok. Ya. Wis